Gratis yang nasi. Mau apa jenis nggak ketemu nih? Nate. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau ini jadi watrul bil mubahati telah pendataan fil maqamatil aliyah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Watrukil mubahati. Watruk lan ninggalo sira. Tinggalno al mubahati ing pira-pira perkara kang den wenangake, perkara kang mubah tolaban krana nubrih litarafil maqamati maring munggahe pira-pira maqam derajat al aliyati kang luhur. Kala ndika sapa Sayyidi Gusti Ningsun rupane Ali Al-Mursifi. Sayyidi Ali Al-Mursifi rahimahullahu taala. La yasihu rasah. Ora sah li muridin kedue murid. Apa kodamun delamaan tegese tempat berpijak. Ail maqam tegese derajat fil iradati yang dalam maqam iradah kekarepan. Hatta yatruka sehingga ninggalake sapa si murid ninggalake fi'il mubahati fi'lal mubahati ing nglakoni pira-pira perkara kang den wenangake, perkara kang mubah, tidak bernilai pahala tapi juga tidak bernilai dosa. Wa ya ja'ala lan dadekake sapa si murid maka makul mubahin ing panggonane saben-saben perkara kang mubah taroka kang ninggalake sapa murid ing kudu mubah. Dadekake makmuron ing perkara kang den perintahake syar'iyyan kang cara syarak. Makmuron syar'iyyan. Dados gawe sakabehane perkara sing ditinggalke mubah kuwi diganti dengan perkara sing diperintahke munggo syarak, munggo syariat. Bayan min mandu penyatane saking perkara kang den sunahake au aula utawa kang luwih utama. Wa isitani bulan ngedoi sapa si murid al mubaha ing perkara kang mubah kaanahu kaya temestine mubah iku manhiyun den cegah apa mubah karo hatta tanzihin kelawan kaya dene makruh tanzih. Wa qad ajma'u lan teman sepakat sapa ulama. Sepakat ala anak ulaman ngatasi temen sedene saben-saben wong Sulaiman mahada. Mahdi mahada kang melemeki, melandasi. Apa mahdi iki nek cara bayi ya cara bayi nggon buayan kae, nggon lemek bayi kae. Mahada nglemeki, nglandesi. Sapa man nafsi maring awak dhewe man. Irtika barul khosi ing nglakoni pira-pira perkara kang rukhsah. Perkara kang den murahake, kemurahan rukhsah. Dunal azaimi dudu azaim, azaim ki sewalike rukhsah. Nek rukhsah iku kemurahan, nek azaim ki kemantepan, mantep dilakoni. Layajiu ora tumeka minhu saking murid apa sya yang suci-suci pitoriki ing dalam jalan. Tegese seorang murid yang terbiasa dia melakukan sesuatu yang rukhsah, kemurahan-kemurahan, keringanan-keringanan, bukan sesuatu yang azaim, kemantapan untuk melakukan, kulino jikuk sing kepenak. Punika nggih layaji min syai'un fitarik. Dia tidak bisa mendapatkan derajat yang luhur dalam jalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Neng rukhsah neng kene beda karo sing dimaksud rukhsah teng ilmu fikih nggih. Nek rukhsah teng ilmu fikih niku lak luwih apik diambil. Maksudnya misale musafir perjalanan ada rukhsah mengkosor salat ya lebih baik dikosor untuk meringankan mungguh syariat. Utawa napa lah kathah rukhsah-rukhsah di dalam ilmu fikih. Tapi kalau dalam ilmu tasawuf yang dimaksud di sini kita justru malah suruh meninggalkan rukhsah, kita disuruh meninggalkan yang ringan-ringan. Yang dimaksud adalah berat atau ringannya ini menurut hawa nafsu kita. Jadi mungguhi hawa nafsu, bukan rukhsah dalam ilmu fikih. Tapi apa sing abot kanggo hawa nafsu karepe malah justru kon nglakoni nek senajan to kuwi ya dimurahke senajan kuwi rukhsah. Kan
Jane rumusnya gampang, nek seumpamane Syekh bin Athaillah Sakandari ning kitab Hikam kira le ngendika tetap bahasa alaika amroni fangdura kalau malan nafsi. Apabila membingungkan bawur membingungkan atas kamu di antara dua pilihan, dua perkara, maka lihatlah yang lebih berat bagi hawa nafsumu. Fattabi'ahu, maka ikutilah itu. Fa innahu la yadkhulu 'alaiha illa ma kana haqqan. Karena sesungguhnya tidak berat bagi hawa nafsu kecuali itu adalah sesuatu yang hak, sesuatu yang benar. Lah sing dimaksud niku, meskipun itu tidak dosa, kalau sekiranya berat dan ringannya pertimbangannya adalah hawa nafsu, kita dianjurkan untuk tidak mengambil rukhsah kemurahan tersebut. Benten rukhsah teng ilmu tasawuf dengan pembahasan rukhsah teng ilmu fikih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan ngendika sapa Sayyidi Gusti Ningsun rupane Ali Al-Khawas. Syekh Ali Al-Khawas rahimahullahu taala. Maja'ala ran dadekake sapa Allah taala Gusti Allah taala al-mubah ing perkara mubah, perkara yang boleh-boleh saja. Illa tanfisan, kejaba ngepenakake untuk menghela nafas sejenak, meringankan libani Sayyidi Adam alaihi salatu wassalam. Kedua tidak turune Gusti Kanjeng Nabi Adam alaihi salatu wassalam agar anak Adam, agar manusia bisa menghela nafas. Punika tujuan Allah mengizinkan perkara yang mubah untuk dilakukan agar kita bisa menghela nafas sejenak istirahat. Mim masyaqqati taklifi, saking rekosone peperden taklif, beban tanggung jawab kewajiban. Hina rokaba ing dalem semangsane nunggangake sapa Allah taala Gusti Allah taala fi dzawatihim ing dalem pira-pira zate Bani Adam al malala ing bosen minat takalifi saing pira-pira peperden, karena Allah juga menempatkan rasa kebosanan di zat kita, di zat manusia, di dalam tubuh karakter manusia. Walau anna Allah taala diparlamun temen sedune Gusti Allah taala iku lam yuraqib, ora nunggangake sapa Gusti Allah fi dzawatihi min dalam pira-pira zate Bani Adam al malala ing sifat bosen, lam yusyri' mongko ora nyariatake sapa Gusti Allah lahum maring Bani Adam al mubaha ing perkara kang mubah. Kama fa'ala kaya oleh agawe sapa Gusti Allah bil malaikati kelawan para malaikat. Lianahum karena mestine malaikat iku la ya'rifuna, ora kenal sapa malaikat lil malali maring bosen ta'aman ing panganan. Mereka tidak mengenal rasa kebosanan sebagai makanan mereka, para malaikat. Falidali kalan karena mengkono-kono malaikat iku la ya'rifuna lil malil ta'aman yusabbihuna padha maca tasbih sapa malaikat Allah ing dalam wektu wengi wan nahar lan wektu awan la yafturuna ra padha kendu sapa malaikat nggih, karena zatnya malaikat tidak diinstal rasa bosan, berbeda dengan zat manusia. Kala ngendika sapa Sayyidi Ali Al-Khawas, wala makanan ing dalem semangsane ana sapa kaum sufi niki maksude para guru-guru tasawuf iku min sya'nihim iku tetep setengah saking bertingkai kaum al-akhdhu ta ngalap mengambil bil azaimi lan pira-pira perkara kang mantep dilakoni, kebalikan dari rukhsah azaim dunar rukhasi dudu pira-pira rukhsah tolaban krana nuprih litaraqi maring munggah kama dene barang wa kang tema iku maklumun kinaweruan min ahwalihim saing pira-pira pertingkai kaum tolabu mangko nuprih sapa kaum, maka begitu juga mereka menuntut minal muridina saking para murid-murid kabeh wong kang ngarepake Gusti Allah al amala ing nglakoni amal ala taqlilil mubahati ngatasé ngidhekake pira-pira perkara kang mubah, menyedikitkan sebisa mungkin perkara-perkara yang mubah meskipun tidak bernilai dosa tapi juga tidak bernilai pahala. Jahdahum kelawan sak kuwate sak temene muridin waya ja'alun lan padha ndadekake sapa kaum sufi ndadekake makan adzalika ing panggonane mengkono-mengkono mubah taatan ing taat yusabuna kang den ganjar sapa muridin alaiha ing atase taat. Bismillahirrahmanirrahim. Jelas. Fa ilam yajidu mengko lamun ora nemu sapa muridin, ora nemu taatan ing taat, kalau mereka
untuk menggantikan sesuatu yang mubah, sesuatu yang sebenarnya boleh-boleh saja itu tadi, tinimbang nganggur kon ngisi perkara-perkara sing taat. Tapi apabila mereka tidak menemukan taat untuk menggantikan yang mubah itu, nawau mongko niat sapa muridin, niat bil mubahi kelawan perkara kang mubah, bayane mubah, katerangane bayane yang dimaksud dengan mubah, contohnya misale bayane min aklin nyatane saking mangan wa kalamilan omongan, niat khairon ing bagus. Setidaknya dalam melakukan perkara yang mubah itu kita masuki niat yang baik. Kata kawi dene ngalapi kuwatan ala ibadati ngatasi pira-pira ngibadah bi aklitil kasyahwati kelawan mangan mengkono-mengkono syahwat kepinginan. Syahwat niku kepinginane hawa nafsu. Syahwat makan, syahwat tidur, syahwat jima dan lain sebagainya. Syahwat niku kepinginan, tapi keinginan yang berhubungan dengan tubuh fisik kita, berhubungan dengan nafsu kita. Niku syahwat. Misalnya kuwi mangan, ngombe, seksual dan seterusnya, yang pertimbangan keinginan itu adalah keuntungan diri fisik kita. Niku syahwat, niku kepinginan. Nah, dalam bahasa Indonesia syahwat itu biasa diartikan yang hanya berhubungan dengan seksualitas saja. Padahal syahwat itu seluruh keinginan. Pengen mangan, pengen ngombe, pengen turu, pengen jabatan, pengen terkenal, pengen dingerteni apike niku termasuk syahwat. Pengen punika. Lah nek keinginan tapi masih berbentuk konsep di dalam hati, konsep dalam pikiran, itu namanya iradah. Kalau keinginan itu sudah kita ekspresikan dalam perbuatan, namanya sya'a, ya sya'u, insyaallah niku, sya'a niku, semua ingin. Tapi kalau yang berhubungan dengan hawa nafsu, keuntungan pribadi diri kita, itu namanya syahwat. Meskipun ingin jabatan, tapi kalau motivasinya bukan untuk kepentingan pribadinya sendiri, bukan untuk kehormatannya sendiri, tapi benar-benar ikhlas memikirkan rakyat, maka dia mencari jabatan itu tidak termasuk dalam syahwat. Kalau misalkan kita memperlihatkan kebaikan, tapi tidak ada tendensi untuk keuntungan hawa nafsu kita, untuk keuntungan diri ego pribadi kita, misalnya supaya ditiru, tapi sangat benar-benar ikhlas di hati kita, tidak untuk keuntungan pribadi, punika nggih sanes syahwat. Punika wa zawalul abusati, lan ilange merengut tegese loyo, bimubasatati ikhwanihim kelawan mubasatoh niku sederhana, menyederhanakan. Iya apa basa Jawane? Menyederhanakan pira-pira sedulure, pira-pira kancane muridin bibak dikalamin kelawan setengahe omongan. Jadi sederhana saja, bicara secukupnya dengan orang-orang. Wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono-mengkono mazkur. Wa akhadhulan atrapi sapa si kaum sufi, para guru spiritual, guru tasawuf, al murida ing murid, wong sing ngarepake akhirat. Murid niku orang bukan hanya sekedar murid. Kalau murid dalam bahasa Indonesia, bahasa Arabnya tilmidun, tilmid niku murid antara guru dan murid. Tapi kalau murid dalam bahasa Arab sendiri sebenarnya orang yang menginginkan murid. Menginginkan apa? Kalau menginginkan ilmu berarti ya dia muridul ilmi. Kalau menginginkan Allah ya muridullah. Orang yang menginginkan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Neng rata-rata dipahami menginginkan ilmu. Mula ya tilmidun dalam bahasa Arab diterjemahkan dalam bahasa Indonesia ya murid. Nah, terapi mereka memberi beban, memberi tanggungan kepada murid binaumi kelan turu min ghairi daruratin, saen tanpa darurat. Nek ora darurat ora kena turu. Wabil akilan kelan mangan min ghairi jain, saen tanpa luwe. Nek urung luwe tenan urung kena mangan. Wabil kalamilan kelawan omongan guneman min ghairi hajatin, saen tanpa butuh. Nek ora butuh tenan ora omongan. Wabi mukhalatatin nasilan kelawan campuran menungso illa lidaruratin, kejaba krana darurat. Fa'aradu mengko ngarepake sapa kaum sufi niku wau. Ngarepake ayu sabar yen to den ganjar sapa muriduhum, murite kaum sawabal wajibat ing ganjarane pira-pira perkara kang wajib. Fi sairi ahwalihi ing dalem sekarine pira-pira pertingkai murid.
Jadi begitu darurat kan menjadi wajib. Mangan oleh tenan, darurat kudu mangan. Mangan iki lak malih entuk perkara wajib, ganjarane ganjaran wajib. Turu nek orang ngantuk tenan ngasih darurat, begitu darurat ade malih wajib turu. Nah kuwi malih entuk ganjaran wajib. Maksude ngoten. Fa yaqulu mongko mangan sapa murid hina yajibu ing dalem semangsane wajib alih ngates murid apa laklu mangan. Darurat ngasih wajib. Wa takala mulan omongan sapa murid hina yajibu ing dalem semangsane wajib alih ngates murid apa kalamu. Omongan masalan kelawan upamane. Niku nek kuat. Fa in nazalam kalamun temurun sapa murid, kalaupun dia harus turun sedikit, anzalika saya mengkono-mengkono wajib, sawabul wajibat. Fala yang zilu mengko ora temurun sapa murid anil istihbabi saking kesunahan. Ya minimal derajat sunah lah. Fa yaqulu mengko mangan sapa murid hina yustahabbu. Endelen semangsane den sunahake apa aklu mangan. Wa takala mulan omongan sapa murid hina yustahabbu endelen semangsane den sunahake apa kalamu omongan. Kuwi tidak sampai darurat nemen tapi lebih ringan dari darurat. Jadi di bawah wajib saora-orane melebu kategori sunnah. Sudah sunnah makan, sudah sunnah tidur, sudah sunnah apalah, tidak sampai darurat. Jadi nek cara sing boleh banget ngasih ora mangan cilaka ya kuwi wajib. Ning iki nek sing sunnah ya wis produk rasa ngelih lah, rasa ngelih tembe mangan. Niku sunnah. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono akhadhu natrapi sapa kaum sufi, guru tasawuf itu tadi, natrapi al-murida, yang murid binisiani kelan lali, piye carane ora oleh lali, tegese diwehi apalan sing akeh. Yes, kaya sistem-sistem madrasah kene lah, wabeh nazam kon ngapalke, nglatih pikiran, nglatih kecerdasan. Ning pondok-pondok kuno tradisional biasane ngoten. Wabil ihtilam lan kelawan ihtilam ki ngimpi metu mani, tapi ihtilam iki tegese turu layah-layah sing ngepenake awak lah. Wa bimat dirijli lan kelan dawakake sikil, nyelonjorake sikil, selonjoran filail ing dalem wektu wengi au naharin utawa wektu awan. Illa li hajatin kejaba krana hajat butuh. Wa akhadhulan terapi sapa si kaum sufi, ku murid bil khawatiri lan pira-pira krentek ati piye carane kok nyingkirke. Ora usah enek rasa tersirat sesuatu yang negatif di dalam hati. Walau lam tastaqirra lan senajan ora tetap apa khawatir, meskipun itu sifatnya tidak terus menerus, tidak stabil. Wa akhadhulan atrabi sapa kaum sufi ku ing murid bi akli syahwati kelan mangan pira-pira syahwat, kepinginan al mubahati pira-pira kang den wenangake meskipun mubah. Mereka menyuruh murid mereka untuk menghindarinya terlebih dahulu. Likauniha karena anane syahwat iku tutif ngendekake menghentikan apa syahwat anitara saking munggah derajat. Wa fi Zabur Sayyidi Dawud lan kasebut ing dalam kitab Zabure Gusti Kanjeng Nabi Dawud alaihi salam. Ya Dawud utai dawuh ya Dawud he Dawud hadzir gawe hati-hati akono hati-hati sira wa anzir lan meden-medenano sira suruhlah berhati-hati dan berilah peringatan qaumaka ing qaumira an akli syahwati saking mangan pira-pira kepinginane hawa nafsu fa inna quluba ahli syahwati krana sak temene pira-pira atine ahli syahwat orang-orang yang selalu menuruti keinginan hawa nafsunya syahwatnya iku mahjubatun den aling-alingi terhalang ani saking ingsun Allah, terhalang dari Allah. Menika kasebut yang dalam kitab Zaburi Nabi Daud. Wa kama anak akla syahwati lan kaya oleh temen sedune mangan pira-pira kepinginane hawa nafsu. Iku ya tridu nundung apa aklu syahwat mengusir al-abda ing kawula an hadratillah taala saking pengayomane Gusti Allah taala. Fakadzalika mongko kaya mengkono-mengkono aklu syahwat madrijli utawi ndawakake sikil min khari hajatin sen tanpa butuh iku jami usul ila adabi kang ngumpulake olone tata krama ya kuwi nggon kumpule tata krama ingkang ala yang buruk. Waqala ngendika sapa Syekh Ali Al-Khawas ayatun halimaneh limalih
La yablughu ora tumeka sapa murid maqama sidiki ing makome sidik derajat sidik hatta yazida sehingga nambahi sapa murid fi ta'zimi amrillah taala ing dalem ngagungake perintah Gusti Allah taala wa nahyi lan panyegahe Gusti Allah kaya falu mongko agawe sapa murid agawe al mandhuba ing perkara kang den sunahake kanahu kaya temestine mandhub iku wajibun wajib seakan-akan yang sunnah itu wajib wa ijtanibu lan ngedohi sapa murid al makruha ingkang den makruhake kanahu kaya temestine makruh iku haramun haram wa ijtanibu lan ngedohi sapa murid al haram ing perkara haram kanahu kaya temestine haram iku kufrun kufur seakan-akan perkara haram itu kekufuran. Dados haram niku mboten menyebabkan wong dadi kafir. Seseorang yang melakukan haram itu tidak lantas dia dihukumi kafir, itu tidak. Jadi berlebihan kalau sampai ada orang yang bilang bahwa seseorang yang melakukan dosa besar itu dia berarti keluar dari Islam, itu tidak seperti itu. Nek cara Kanjeng Nabi ngendika kelak kama la yanfa'u ma'asyirki syai'un fakadzalika la yadurru ma'al imani syai', sebagaimana tidak bermanfaat apapun apabila disertai dengan kemusyrikan, syirik, mempersekutukan Allah, begitu juga tidak menjadi masalah apapun apabila sesuatu itu disertai dengan keimanan. Begitu orang iman, maka dia ya tetap iman, tidak akan keluar dari iman kecuali dia ikrar, menyatakan keluar dari keimanan itu sendiri. Neng murid sing temenan nuju marang Gusti Allah teng gurune teng kaum sufi niku wau disuruh menjauhi perkara haram seakan-akan keharaman itu menyebabkan kufur adalah kekafiran. Wayan wilan niat sapa si murid bijamil mubahati klan sakabehane pira-pira perkara kang mubah niat khairon yang bagus liyusabadrapun den ganjar agar dia mendapat pahala ala dzalika ing atase mengkono-mengkono mubahat fayan wil mengkon niat sapa murid binami kelan turu fil qailulati ing dalam turu qailulah turu awan niat atau qawiyah ing ngalapi kuatan agar dia kuat ala qiyamil lail ing ngatasin jumenengi ibadah wengi agar dia kuat mendirikan ibadah malam wayatanawal lan merkoleh sapa murid ba'da syahawati dia meraih mengambil sebagian dari keinginan syahwatnya, keinginan hawa nafsunya, ba'da syahwati yang setengah pira-pira kepinginane hawa nafsu, limudawati nafsihi krana nambani awake nafsune si murid idza nafarat arekalane mlayu brot apa nafsu minal ibadati saking pira-pira ibadah bil kulliyati kelawan sekabehane. Kalau nafsunya sudah lari dari ibadah, daripada tidak mau beribadah secara total, secara keseluruhan, ternyata hawa nafsunya menuntut untuk diberi apa yang diinginkan, ya kasihlah sebagian dari apa yang dia inginkan. Diwai sebagian apa kepinginane ngangge nambani niku wau, supaya orang melayu saking ibadah secara total. Fa inna lisalahalin nafsi, karena sak temene lisane pertingkai nafsu, hawa nafsu, keadaan nafsu yang diumpamakan lisan, seandainya nafsu kita bisa berbicara, iku yaqulu ngucap apa lisan halin nafsi, maka dia akan berkata li sahibiha mari wong kang duweni nafsu, kun ma'i fi badi aghradi wa illa syarra'tuka. Kun ana sira ana iku ma'i bare sertane ningsun fi badi aghradi terus setengah pira-pira sejen ningsun. Kamu turutilah sebagian keinginanku. Wa illa lamun ora, kalau tidak sorok tu kamu kok nglengerake sapa ingsun ing sira, maka akan aku hajar, aku hantam kamu. Menika cara hawa nafsu dhewe iso ngomong ketika sudah kita beri beban begitu banyak, kita ajak kebaikan, kita ajak ibadah, kita ajak berbagai macam yang positif, ya sekali-kali dia butuh diobati, dijak leren, istirahat. Niku niati ngoten niku angsal supaya orang berot melayu saking ibadah secara total. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono mazkur niat yanwi niat sapa murid bilbas setiap kelawan nganggo dodot pakaian al-fakhirati kang edi kang bagus mewah fakhirah idharu nikmatillah taala ing mertelake nikmate Gusti Allah taala untuk memperlihatkan nikmatnya Allah. Menika angsal tahadus bi nikmatillah. Ibarate ning Gusti Allah diwehi nikmat, wae rezeki akeh kok yo
Kelambi 20 tahun ora ganti. Ya ngono seakan-akan kaya-kaya Gusti Allah ora ngowahi. Wilak malah kecewa, tersinggung. Lah diniati memakai pakaian yang bagus itu tadi untuk memperlihatkan nikmatnya Allah Ta'ala. Dunal hudzudzin nafsaniyati, dudu pira-pira bagian an-nafsaniyati kang bangsa nafsu, bukan untuk mengikuti bagian-bagian hawa nafsu kita. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono niat ya kulo mangan sa murid azaite kang luweh minat ta'ami sing panganan wal baridilan banyu kang adem es lah apa-apa al khuluwi kang manis minas syarabi sang inuman li ajli istijabati a'dha'ihi krana ara-arae nyembadanine pira-pira gawutane murid gawuta awak agar tubuh kita apa nyembadani liyashkurallah ta'ala dirapun syukur apa a'dha Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala biazmin kelan mantep kelawan tenanan. Enek sing ngundang terus adewe nekani. Dipanggil kita menjawab. Nah, istilahnya menjawab. Anggota kita menjawab seruan untuk bersyukur kepada Allah dengan sejatinya. Dadi le syukuri tenanan. Panganane enak, klambine ya apik, inumane yo adem legi seger. Kuwi nek cara syukuri le tenanan, syukure iki tenanan. Karena dia benar-benar merasakan kenikmatan itu. Beda nek seumpamane wis panganane saben dina karak, klambine amoh misale. Kok muni alhamdulillah, iki kadang-kadang yang jero ati muncul kemunafikan, terkadang muncul kemunafikan. Dia hanya basa-basi, tapi tidak merespon dengan mantap rasa syukur itu. Waqat kana tonton ana sapa Abul Hasan Asyadzili, Syabul Hasan Asyadzili rahimahullah taala ku yaqulu ngendika sapa Syabul Hasan Asyadzili, ya syabi maring pira-pira sahabati, para santrine Syabul Hasan Asyadzili. Ngendika pripun? Kulu mangan sira kabeh min atiyabit ta'ami saking luwih bagus-baguse panganan, makanan yang paling enak. Wasrabu lan minum sira kabeh min aladzi syarafi saking lezat-lezate minuman yang paling lezat, yang paling enak. Wanamu lan turu sira kabeh turu ala autail firasyi ngatasi luweh empuk-empuke lemek turu amben. Wal basu lan nganggo sira kabeh berpakaianlah kalian aliyana thiyabi ing luweh alus-aluse pira-pira dodot pakaian yang paling halus. Fa inna ahadakum karena sak temune salah swijine sira kabeh kuwi fa'ala rekalan nglakoni sapa ahad nglakoni zalika mengkono-mengkono mazkur mangan panganan sing paling enak, ngombe inuman sing paling lezat, turu ning kasur sing paling empuk nyaman, berpakaian dengan pakaian yang paling halus. Wa qala lan ngucap sapa ahadukum ngucap alhamdulillah ing lafat alhamdulillah yastajibu mongko nyembadani apa kula udwin saben-saben gawuta awak fihi ing dalem alhamdulillah kuwi mau li syukri maring syukur bi khilafi ma berbeda kelawan barang selema idza kala kalane mangan sapa ahadukum khusbas syairi ing roti gandum bil milhi kelawan uyah mangan saenake nek cara ning kono panganane. Walaisa al-iba dulu kok laisa. Al-ibaah kuwi jubah amoh. Berarti la bisa kuwi. Niku bak sanes ya. Wala bisa lan nganggo sapa ahad al-ibaah ta ing jubah amoh. Pakaian yo sekedare welek. Wana malan turu sapa ahad alal ardi ngatasi bumi. Turu yo gur ning ngisor ora lemekan misale. Wasyari balan minum sabahat alma ing banyu almalih kang asin asakhin kang panas kombinane ya kaya ngono. Wa qala ngucap sabahat ngucap alhamdulillah fa innahu mangstune ahad iki aku ngucap sabahat dalika mengkono-mengkono alhamdulillah wa indahu lan iku tetep ing dalam sandinge ahad di dalam dirinya ismizazun utawi gila. Ismizaz kuwi jijik. Di dalam dirinya ada rasa jijik. Mangan sakedare, ngombe ora enak, pakaian yo sak nemune, ngasih amoh, kok muni alhamdulillah. Bisa saja di dalam hatinya ternyata ada terbersit rasa jijik. Jadi tidak sinkron dengan yang diucapkan. Dia tidak benar-benar syukur bi azmin itu tadi. Bapak sakhotin lan setengah rasa mangkel. Sakhotin kuwi tidak puas, ketidakpuasan.
ala maqdurillahi taala ing atase perkara kang den takdir Gusti Allah, perkara kang den tetepake Gusti Allah taala. Ternyata ada rasa dia sebenarnya tidak puas dengan yang telah ditakdirkan oleh Allah. Nek sing awal wau kanggone wong sing saged sabar. Nek dheweke gadah ati sing sabar, nahan, dadi anggene ora mangan kuwi pancen pilihan, pancen atine sabar. Tidak karena terpaksa, tidak dikemas dan diiringi dengan rasa nggersulo, ngrutu, mengeluh, itu tidak. Dia benar-benar sabar. Kalau bisa dalam makom sabar, yaitu bagus seperti yang dicontohkan awal tadi. Turu nek orang ngantuk banget ya urung turu, mangan nek orang ngelih banget ya urung mangan, apa meneh ngombe nek urung welak banget ya urung ngombe, terus yo pakaian sekedari, ora akeh ngomong nek ora darurat, dan seterusnya. Sabar menanggung beban untuk melatih hawa nafsu itu tadi punika bagus. Kalau tidak kuat, ada opsi kedua, kita mengambil makom syukur. Bagaimana kita menikmati semua sarana prasarana itu, tapi jangan lupa syukur. Nah, syukur iki jane ya padha-padha abot iki cobane. Tegese syukur iki tidak sederhana loh. Syukur itu terkadang juga berat. Banyak orang lupa. Begitu diberi nikmat kok mboten syukur, tidak syukur, wah ancamannya juga berat. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Nek cara teng Quran niku lak Gusti Allah ngendika sapa wonge kufur lawane syukur iki lak kufur. Wong ora syukur berarti kufur. Nek ngasih kufur, sesungguhnya siksaku teramat amat sangat pedih. Kados kaum Nabi Isa riyen njaluk maidah rampadan, Kanjeng Nabi Isa nuruti ndonga ning Gusti Allah, begitu dituruti maidah rampadane diwai diturunke tenan saka langit, bar kuwi kok mboten syukur malah do kufur. Woi langsung diantem ning Gusti Allah. Wa husila ma fis sudur, apa yang ada di hati kita sudah dihasilkan. Inna rabbahum bihim yauma idzil khabir. Kelak ya nek cara pangandikane Gusti Allah, nek wis ngono Gusti Allah khabir, sangat waspada, sangat meneliti dan mengawasi kita dengan sangat apabila wa husila ma fis sudur, apa yang di hati kita sudah dihasilkan. Punika dados nggih mboten enteng. Nah iso syukur la ing syakartum la azidannakum niku lak jelas. Demi yakti lamuno, kalau kalian bersyukur maka pasti akan aku tambah. Tapi itu Gusti Allah mboten nyebutke sing ditambah napa lho. Allah tidak menyebutkan la azidannakum niku maka akan kutambah nikmatku, kan tidak. La azidannakum ya kok ditambah. Berarti napa? Sing ditambah napa? Ya sing mbok syukuri ku ya apa? Apa yang kamu syukuri itulah yang akan ditambah. Ada orang lagi susah, kok dia merasa nyaman dan menikmati kesusahannya itu. Dengan kata lain, dia syukur dengan kesusahannya, ya kesusahannya ditambah. Jadi la azidannakum, Gusti Allah ngendika mesti bakal tak tambah. Tapi Gusti Allah ora ngendika sing tak tambah kenikmatane. Ya niku. Lah sing ditambah napa? Apa sing mbok syukuri. Lah terus pripun? Sumpamane adewe lagi kere utawa susah, kan kon syukur to ya kan? Tetep syukur nampa napa namine katetepane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing disyukuri sanes kesusahane, sing disyukuri begitu ada susah kelingan, oh alhamdulillah senajan susah kaya ngene aku isih diwehi kesehatan. Alhamdulillah senajan tok kiri kaya ngene keluarga utuh, nyawang anak bojo sehat-sehat, iso guyon, iso pelayon. Lah kuwi kita mensyukuri mengakses rasa. Kita ingat dengan berbagai macam kenikmatan yang telah diberikan oleh Allah. Karena terkadang ketika kita diberi kesusahan, kita lupa bahwa sebenarnya masih banyak kenikmatan yang diberikan kepada kita, tapi kita lupa mensyukurinya. Yang kita syukuri niku, kita syukur senajan susah, senajan kere, senajan rekoso, oh masih banyak nikmat Allah yang kita terima. Kita syukur. Beda nek wong sing disyukuri dia merasa nyaman. Merasa nyaman, napa? Menghadapi kesusahan dan kemiskinannya misalnya, ya sudah, maka ditambah oleh Allah. Ya, biasanya tadi susah permanen. Ya caranya bagaimana? Ya kita ada keinginan berusaha untuk keluar dari kesusahan itu. Berarti terkadang orang yang lagi kesusahan dia lupa bahwa masih banyak kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi sing ditambah kuwi sing disyukuri.
Apa sing gak disyukuri? Ana wong nyaman melakukan kemaksiatan, melakukan keburukan. Dia begitu nyaman, begitu dengan kata lain mensyukuri keburukannya, ya oleh Allah ditambah lagi keburukan itu. Ditambah terus ngasih ciloko sampai dia celaka. Karena dia tidak berusaha keluar dari keburukannya itu, malah tenang-tenang saja merasa nyaman. Dengan kata lain dia malah mensyukuri keburukannya itu, maka itu yang ditambah. Jadi la in syakartum la azidannakum. Ada orang nyaman dengan kebodohannya, tidak berusaha keluar, dia malah dengan kata lain mensyukuri kebodohannya, ya ditambah bodoh. Gusti Allah tidak mengatakan yang saya tambah adalah nikmat, tapi la azidannakum, mesti tak tambah. Apa yang ditambah? Apa yang kita syukuri. Ketika kita mensyukuri nikmat, maka nikmat itu yang ditambah. Kita mensyukuri kesehatan, maka kesehatan itu yang ditambah, dan seterusnya dan seterusnya. Menika dados syukur niku nggih mboten gampang. Nek sing awal wau contoh-contoh kita menahan diri berarti makom sabar, nek sing niki levele makom syukur. Lah, endi sing luwih apik? Padha apike kita melihat diri kita masing-masing. Kalau kita pada makom sabar dan tidak mengeluh, itu sangat luar biasa. Sangat luar biasa, makom derajat ingkang dhuwur, sangat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nek pancen makom kita lebih bisa menikmati dan bersyukur dari apa yang diberikan oleh Allah, nggih kita niku wau memakai pakaian yang baik, mangan sing enak-enak, ngombe sing legi. Tapi jangan lupa syukur supados nikmat niku boten diwalik dening Gusti Allah lan boten dicabut. Itu juga bisa meningkatkan derajat kita. Nek cara Kanjeng Nabi niku lak ngendika at-ta'imus syakir mislu sha'imis sabir. Wa fi riwayatin at-ta'imus syakir kas-sha'imis sabir. Wa fi riwayatin lit-ta'imis syakir mislu ma lis-sha'imis sabir. Orang yang makan dan dia bersyukur, maka dia sama dengan orang yang berpuasa yang sabar. Podho menika. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau annahu lan diperlamun temen sedene murid iku nadzara ningali sapa murid. Apabila dia melihat bi'ainil basyirati kelawan peningal ati lawajada, maka yektine nemu sapa murid al ismizaza ing rasa jijik gila wasakhotolan mangkel tidak puas alladhiya sakhoto ing dau kang tetep ing dalam sandinge murid yarji ingkang unggul fil ismi dalam dosane alaman ngungkuli ing atase wong dosanya lebih mengungkuli lebih besar daripada orang tamat tak akan enak-enakan sapa man bidunya kelan dunya biyakinin kelawan yakin. Nggih niku wae. Ampun ngantos justru ketoke sangka njaba zuhud, ketoke sangka njaba sabar, ketoke lisane muni alhamdulillah dengan apa adanya, tapi ternyata di dalam hati kita ada rasa jijik, ada rasa tidak terima, tidak puas. Punika dosanya malah bisa lebih besar daripada orang yang secara jelas dia menikmati dunia. Fa'inal mutamatti'a, ron sak temene wong kang enak-enakan di dunia kelan donya, iku fa'ala nglakoni sapa mutamatti', nglakoni mak ing perkara, selema abaha kang menangake, membolehkan hu ing ma sapa al-haq subhanahu wa ta'ala, Gusti Allah kang bersifat al-haq subhanahu wa ta'ala. Dia orang yang enak-enakan dengan dunia itu jelas-jelas memiliki dunia, dia melakukan sesuatu yang diperbolehkan oleh Allah. Waman lan wong kana kang ana sapa man ana iku ing dalam sandinge man apa ismi zazun rasa jijik gila wasakhotun lan bendu mangkel tidak puas dengan takdir Allah iku faqat fa'ala teman-teman nglakoni sapa man nglakoni ma ing perkara selema harama kang ngaromake mengharamkan ing ma sapa al-haq azza wa jalla Gusti Allah kang bersifatan al-haq azza wa jalla punika. Bismillahirrahmanirrahim. Dados gari pengin makom sabar utawa makom syukur loro-lorone bukan tanpa resiko padha abote sing paling penting kita niliki ati kita piyambak-piyambak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wahdar min daqaiqir riya'i. Wahdar lan ati-ati ya sira. Wedi ya sira min daqaiqir riya'i saing pira-pira lembute riya pamer. Riya niku nek sing ketok
terang-terangan, gampang diidentifikasi bahwa itu riya. Yang lembut samar di dalam hati, itu yang kita disuruh untuk mewaspadai. Nah, punika ingkang dibahas teng mriki. Khaufan krana wedi, krana nguwatirake min dia'il ujuri saking sia-siane ganjaran. Wa zulmatil qalbi lan petenge ati, agar pahala kita tidak sia-sia dan hati kita tidak menjadi gelap. Wa min daqaiqir riya lan iku tetes setengah saing pira-pira lembute riya pamer istihlaul ibadati utawi istihla niku degradasi, penyusutan, penurunan, pembusukan. Kalau inhila huluwun manis, tapi kalau istihla niku degradasi, penurunan, atau kalau buah pembusukan. Tegese anggene ibadah kuwi terjadi degradasi antara kita sendiri dengan ada orang lain, itu berbeda. Maksudnya ngoten, ada penurunan ibadah. Nek enek sandinge wong kaya khusuk-khusuk api-api begitu dhewean kualitasnya menurun. Lah maksudnya niku nggih termasuk mintaqa ikriya, lembut-lembute riya. Kala ngendika Sahibul Wasiyati, kang duwene wasiat. Sahibul Wasiyah berarti ya al-madbuli. Summun qatilun muhbitun lil amal. Istihla'ul ibadah, degradasi ibadah, penurunan, penyusutan, pembusukan ibadah seperti itu adalah summun, upas, racun, qatilun kang mateni, muhbitun kang leburake lil amal maring amal, lebur ilang. Walaula syuhudud du'afai lan diperlamun ora ana neksenine pira-pira wong kang apes, orang-orang yang lemah hatinya iku maujud ta'zima maqamihim ing ngegungake derajate du'afa indan nas yang dalam sandinge menungso bisahril layali kelan melek pira-pira wengi al kamilati kang sampurna. Kalau dia tidak melihat bahwa manusia mengagungkannya karena dia kuat tidak tidur malam ben dikira nglakoni perkara sing apik, wiridan, mujahadah utawa ngibadah anggene melek wengi. Dia tahu bahwa manusia mengagungkannya dengan demikian. Kalau tidak seperti itu, ya mastata'u mung ora kuat. Ora kuat salat du'afa sahrul lailatin ing melek sewengi kamilatin kang sampurna. Maka dia tidak kuat kalau tidak ada pujian dari manusia, pengagungan dari manusia. Fadlan apa maneh andawa misahri saking nglanggengake melek wengi, apalagi mendawamkan, melanggengkan selalu terjaga di malam hari. Wa qad ajma'alan teman-teman sepakat sepelah arifan ka ahli ma'rifat kabeh ala anna min alamati riya ing atase temen sedune kudu setengah saking tetengere riya pamer, ciri-ciri dari riya istihlalul ibadati utawi ngene ku wau degradasi pira-pira ibadah, penurunan, penyusutan, pembusukan, tidak konsisten menjaga kualitas baik sepi maupun banyak orang. Li'anna nafsa karena sak temene nafsu iku latas talidu orang rasa kepenak apa nafsu al ibadah ing ibadah illa in wa faqat kejaba lamun cocok mufakat nocoki cocok apa nafsu hawaha ing hawane kesenengane nafsu. Begitu cocok karo hawa nafsune, wah dheweke krasa enteng. Malane ya kaya kuwi mau, nek sing krasa enteng ning hawa nafsu, nek ning kitab hikam niku wau, sik kula cuplek wau ken ngedoi. Berarti itu sesuatu yang buruk. Walau ana halan diperlamun temen sedune nafsu iku kholasot murni, selamat apa nafsu minal hawa saking hawa kesenengane. La taqala mongko yen dene abot apa ibadah alaiha ing atase nafsu wa min halan iku tetu setengah saking riya daqa iku riya lembut-lembute pamer al amalu ta amalillahi taala karena Gusti Allah taala wali syai'in lan karena siji-siji akhara kang meneh ya amal karena Allah tapi juga karena untuk sesuatu yang lain, itu juga termasuk dalam lembut-lembutnya pamer ya. Aku tak tahajud ya krana Allah, pengen ibadah ning Gusti Allah, tapi ya krana ben urusanku lancar misalnya, bisnisku meningkat misalnya. Jadi karena Allah tapi juga karena sesuatu yang lain. Aku tak sholat duha, lah ngopo? Ya ngibadah.
krana Allah, tapi yo ben rezekiku tambah akeh. Nah punika kala ngendika Sayyidi Abdul Qadir At-Tastuti rahimahullah taala, alaika natapono sira bi ikhlasil qasdi, kelan ikhlase sejo, ikhlase tujuan lillahi taala krana Gusti Allah taala, wala tatahawan lan aja milang-milang remeh, jangan meremehkan sira, kamu jangan menganggap ringan fidzalika yang dalam mengkono-mengkono ikhlasul qasdi lillahi taala, watar dolan ridho sapa sira, malah justru kamu menerima ridho lilo rela bitalbisi nafsika kelawan maca ini nafsu nira, talbis ki memberi penampilan maca dandan hawa nafsumu memperlihatkan kepadamu alaika yang ngatasi sira fatahliku mongko dadi rusak sapa sira, seakan-akan hawa nafsu kita memperlihatkan kepada kita bahwa kita sudah baik, sudah rapi, sudah bagus. Menika malah kita ridho dengan sesuatu seperti itu, kita kena hati-hati. Kaya punake yen to ana pal baisu perkara kang dorong, perkara kang nangekake laka maring sira fi fi'lil ibadat ing deleng nglakoni pira-pira ibadah, iku amro ini perkara loro. Rupane loro, fanin, siji perkara kang fana sirna, wa batin lan perkara kang langgeng bakok. Satu untuk sesuatu yang sirna sementara, satu untuk sesuatu yang bakok langgeng selawase teng akhirat. Wa utawi iki dawuh menghindari seperti itu, menghindari agar kita tidak beribadah untuk Allah tapi juga untuk selain Allah. Iku min ashabi turuqir riyai, tetap setengah saking luweh angel-angele pira-pira dalane riya pamer alal mubtadiina yang atase wong kang ngawiti kabeh. Untuk para pemula ini sangat susah sekali. Lah pripun? Berarti ora usah nggih mboten. Begitu diomongke iki angel terus bahaya, banjur mboten nglakoni niku nggih salah, justru iku riya. Mboten ngoten carane, tetap kita lampahi, tetap kita melakukan, melaksanakan, tapi sedikit demi sedikit karena kita sudah tahu ilmunya, kita latih hati kita sedikit demi sedikit untuk mengurangi yang negatif. Kalau karena enak dawuh al amalu li ajlin nas syirkun wa tarkul amali li ajlin nas riya. Amal, beramal, melakukan kebaikan karena manusia itu syirik, berarti mempersekutukan Allah. Dan meninggalkan amal karena manusia juga itu justru riya. Aku tak orang lakoni kuwi lah, engko ndak aku diomong pamer, engko aku di ngoten-ngoten niku. Karena apa? Karena pertimbangan kita tetap manusia. Kita melakukan atau tidak melakukan, kok pertimbangannya masih manusia, itu masih dalam kategori riya. Kalau pertimbangan kita Allah niku ingkang dipun wastani ikhlas. Sing jenenge ikhlas kuwi apabila Allah mengeluarkan kita dari keduanya. Amal utawa ora amal, melakukan atau tidak melakukan bukan karena sesuatu apapun selain Allah, tapi pertimbangannya hanya untuk Allah. Menika namine ikhlas. Li'ana beruntung mustune hadza iku yushabbahu dan serupaake apa hadza alaihi mengatasi muridin wa ya'sul lan angel alaihi mengatasi muridin apa ikhlas selamat ucul minhu saking hadza bi khilafir riya berbeda kelawan riya pamer al mujarrad kang muwung mong pancen riya sing bener-bener riya pamer sing cetha terang-terangan pamer iki luwih gampang. Fa inna wa rasulun riya mujarrad iku yuhamu den pahami apa riya mujarrad biadna ta'amulin kelawan luwih andhap-andhape angen-angen diangen-angen sithik ngono wae wis langsung konangan nek kuwi riya. Kala ngendika sapa Sayyidi Ali Al-Khawas mau ya apa Sayyidul Wasiat walau hola bala diperlamen nglindih ngalahake apa al-baqi perkara kang langgeng bakok kekal alal fani ngatasi perkara kang fana sirna sementara fahuwa mangko utawi lau hola bal baqi alal fani iku riya aran riya pamer wa qaulu batihim utawi pangendikane setengah ulama ada yang bilang kalau yang bakok mengalahkan yang fana itu masih termasuk riya. Idza hola barakalan ngringgih opal ba'is perkara kang nangekake al-baqi kang langgeng pendorong akhirat, pendorong yang kekal itu lebih unggul karena mengko ana apa hukum ana iku lahu kedue baqi. Kalau pendorong yang langgeng itu lebih unggul maka amal itu termasuk dalam kategori baqok yang kekal itu tadi.
Dados hitungane tesih angsal ganjaran bagian lah ganjaran akhirat. Innama huwa aing mestine utawi idza hula bil baitul baqi kanal hukmulah kuwi mau iku fi haqqil awamili ing dalem hake pira-pira wong kang amal lelakon alladzina ya awamil layak diruna kang ora padha kuwasa yang mereka tidak kuat tidak mampu sapa alladzina ala suluki tariqi ing atase ngambah dalan akhirat nika amman sejana pun te wong Sulaiman ya kadiru kang kuat, kang kuwasa sapa man ala suluki tariqi ing atase ngambah dalan akhirat. Bayane man minal ulama nyate sing para ulama, ala amilin kang padha nglakoni ilmune kabeh. Ya fala yusamihu mongko ora murahake sapa ulama. Bimisli dalika kelan sepadane mengkono-mengkono lidha khala bal ba'idul baqi kana hukmulahu mau. Tetap mereka tidak memurahkan, tidak meringankan seperti itu. Wa misalul fani utawa contone perkara kang sirna, perkara kang sementara fana wal baqilan perkara kang langgeng iku ayakun ari ento ana iku laka kedhe sira ing amirin ing dalem sandinge pimpinan amir au muadzumin utawa wong kang dinanggungake pembesar apa hajatun kebutuhan kalau kamu punya hajat punya butuh di samping pemimpin atau orang yang diagungkan wadari kal amiru te mengkono-mengkono pemimpin amir awil muadzam utawa wong kang dinagungake iku yusolli salat sapa daikal amir awil muadzam salat al jumat ing Jumat au ghairuha utawa ing saliyane salat Jumat fi shaffil awali ing dalam barisan kang awal au fi makanin utawa ing dalam panggonan ma'rufin kang kinaweruhan hi kelawan si dalikal amir fatajita itu mongko nemen-nemeni sira kamu sangat berusaha fi sholati yang dalam sholat ila janibihi maring sandinge dari kal amir mulipir biasane pokoke enak ning sandinge lah lituh sila dirapun ngasilake sira muradaka ing kekarepanira minhu saking dari kal amir menika la lituati ora dirapun nekani sira al faridata ing fardu fidzalikal makan yang dalam mengkono-mengkono panggonan alatil kasifate ngatasé mengkono-mengkono sifat. Motivasinya itu untuk mendekati pemimpin atau pembesar yang kita cari perhatian dari situ. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal ma'lumi lan iku tetep setengah sayang perkara kang kinawaruan, sesuatu yang telah diketahui. Anal ba'isa te temen setune perkara kang dorong. Ala dalikal amal ing atase mengkono amal melakukan kebaikan itu, huwa ya ba'if iku zakal qasd. Mengkono-mengkono sejo al-awalu kang awal, tujuan yang awal bukan untuk menunaikan fardu tapi untuk menghasilkan keinginan kita dari si pemimpin atau pembesar yang kita dekati itu. La qasdu itqani umuri sholati ora nejo nyakinake nguwatake pira-pira perkarane perintahe salat. Wa qad ajma'u lan temen sepakat sapa ulama arifin ala ana tauhid al-qasdi ngatasé temen sedune suwijine sejo menyatu-nyatu tujuan menyatukan tujuan hanya untuk Allah iku wajib liya ja'alu dirapun dadekake sapa ulama sapa arifin lahum kedue muridin utawa ulama kamu arifin huma ya karone dadekake wahidan ingkang siji antara tujuan dan yang dituju itu satu yaitu Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Muta'allaqun halidin gantungake biwahidin kelawan zat kang maha siji hanya satu tujuan la yasummu ora ngambu min tauhidil haqqi ta'ala saking tauhid Gusti Allah kang bersifatan al-haq ta'ala ora ngambu raihatan ing ambu wangi agar kita tidak mencium bau yang tidak enak selain hanya menikmati kebersamaan dengan Allah saja. Wa min halan iku tetap setengah saking dapat iku riya lembut-lembute pamer ana ibadah tu teng ibadah because ditaqarrubi kelan nejo ngeparek bertujuan untuk mendekatkan diri min hadratillah taala saking pengayomane Gusti Allah taala. Niku nggih termasuk lembut-lembute riya. Fa inna dzalika krana sak temene mengkono-mengkono ibadah because ditaqarrub min hadratillah iku kal amali kaya dene amal nyambut gawe melakukan sesuatu biujratin kelawan opah kelawan ongkos kita minta opahnya apa dekat dengan sang raja lah punika dadi ibarate nggih bola bali tak contoni misalnya ada seneng cewek
ora mergo le nyeraki ceweke kuwi mergo ceweke, ning mergo ben semakin dekat dengan dia sehingga kita mendapatkan sarana prasarana dari perusahaan yang dipimpinnya misalnya, atau mendapatkan kendaraan atau mendapatkan kekayaan. Jadi bukan karena si cewek itu saja. Lah berarti ada yang ibadah piye? Ngibadahmu apa? Ya ngibadah wae. Ngibadah wae maksudnya kan ngoten. Ngibadahmu krana apa? Ya krana Gusti Allah merintahke iki ngoten. Arep dicerake ning Gusti Allah atau didohke itu bukan urusan kita, tidak menjadi tujuan kita. Lah kowe wis ngibadah mempeng koyo ngono wis ikhlas, engko nek kowe kere-kere dilebokne ning neraka ning Gusti Allah piye? Ya ora masalah. Urusanku ngibadah sak ikhlas-ikhlase. Dene Gusti Allah ridhone aku ning endi? Aku ya ridho kelawan pilihane Gusti Allah. Lah maksudnya ngoten-ngoten niku. Dados ngopo kok ngibadah? Ya mergo aku kawula, karena saya seorang hamba dan sudah sepatutnya seorang hamba itu ibadah kepada Tuhannya, kepada Allah. Lah padha karo anak, lah kowe berbekti karo wong tuwa. Tekne ngopo? Ya mergo aku anak, sudah sepantasnya anak ya bekti karo wong tuwa. Lah kowe kok sayang banget karo anakmu, sangat cinta kepada anakmu. Kenapa? Loh, karena saya bapaknya dan sudah sewajarnya dan sudah seharusnya orang tua cinta kepada anaknya. Lah ngoten, tanpa syarat, tanpa kita menginginkan timbal balik apapun. Lah punika namine ikhlas. Kalau ngendika sapa ulama arifin, wa dililatu taikilah penyakit iku akhfal ilali, luweh lembute samar-samare pira-pira penyakit ati. Masyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Parubama taraqqa, lan terkadang munggah sapa ibuha kang duweni hadil illah, orang yang memiliki penyakit ini ila qaribin maring part sudah sangat dekat min hadratillah taala saya pengayumane Gusti Allah taala fi qalu den ngendikake lahu maring si sahibuha. Irji, apa sing dingendikake? Irji baliya sira. Las ta ora ana sira ana iku min aliha saking ahline hadratillah. Innama aluha ing mestine utahe ahline hadratillah iku man wong ya kudu kang nyembah sapa man Allah taala ing Gusti Allah taala oleh nyembah imtisalan krana manut li amri maring perintah Allah wafaan lan nuhoni memenuhi biwajibi hakihi ta'ala kelan wajibe hake Gusti Allah taala. Ngopo kok kowe sedekah? Ya mergo Gusti Allah merintahke aku sedekah. Lah nek wong kuwi mbok sedekah iku engko nglarani kowe piye? Oh urusanku ora karo wong kuwi, urusanku karo Gusti Allah. Padha karo mbiyen ana ceritane Imam Ahmad bin Hambal kuwi dikerjani karo tanggane. Diundang, diceluk mara. Begitu mara tekan omahe, ning wong sing ngundang kuwi, "Lho, sapa sing ngundang kowe?" Bali karo Imam Ahmad bin Hambal bali meneh. Bar kuwi diundang meneh, mara meneh. Tekan omahe sing ngundang, "Lho, sapa sing ngundang kowe?" Bali meneh. Ngono meneh, bola bali ngasih tanggane dhewe kuwi kisinan merasa bersalah. Terus akhirnya penasaran takon. Jenengan kuwi wis ngerti nek tak kerjani. Tak undang tak kon bali, tak undang tak kon bali. Lah kok ya tetep kaya wong bodho mbok lakoni. Imam Ahmad bin Hambal jawab piye? Loh, aku ki ora nek urusan karo kowe kok. Urusanku karo Gusti Allah. Gusti Allah merintahke aku nek diundang kon nyembadani. Kalau diundang saya disuruh mendatangi. Ya saya taat perintahnya Allah. Jadi ganjaran nggo aku, dosane nggo kowe. Aku gak enek urusan karo kowe. Maksudnya ngoten-ngoten niku. Anggenipun kita nglakoni ibadah mergo apa? Ya mergo Gusti Allah merintahke, mergo Gusti Allah seneng nek dhewe nglakoni ngoten-ngoten niku. Tidak ada tendensi apapun kepentingan atau bagian hawa nafsu yang sekiranya kembali kepada kita perkara dunia maupun bahkan perkara akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, alon-alon kula piyambak nggih tesih dereng 100% apik resik atine niku nggih mboten. Neng nek kita pun ngertos ilmune nggih bola-bali kula omongke kalau kita mau ke suatu tujuan sudah tahu peta, sudah tahu rute, insyaallah sedikit demi sedikit kapan-kapan bisa sampai. Sehingga dilatih sedikit demi sedikit. Nek urung ngerti ilmune, tidak tahu peta, tidak tahu rute, kur modal semangat tok nekat mangkat, yo ngasih kapan kesasar ora krasa. Menika nggih mugi-mugi Gusti Allah paring pitulungan dumateng kita sedaya, nambah sae, nambah ikhlas. Sekedhik punika wonten manfaate kangge kita sedaya. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi
Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.